Aku meneh. Bisa wae. Heeh. Esuk ora. Besok ora. Sore ora. Ora. Wis ketemu kae. Heeh. Gue sithik. Ya wis ngopi Mas iki. Iki nek dadi babon gede lho berarti. Kowe nek milih. Hah? Milih mending iki. Iki. Gue babonan lho. Kan peranakane iki tok babon. Ono garute ra iki. Iki dokter karo tekstil. Lanange ra ono garute. Diulu tekstil. Berburu tekstil lho. Ya kan sih lokal biasa. Jura lokal tuh berburu tekstil iki. Lha kok. Apa ini? Lokal lah. Ini buah awalnya bisa nggo lokal ora. Tetep nggo lokal ta awalnya? Lokal barber lo karo lokal tekstil. Jadi nah mangko anak lagi. Oke, bangun sarap siap-siap munggah di. Ora lagi awal-awal. Ngapain ki nyekel HP senene yang ora iso nek kon kae dhewe nek ora pas gawe. Berarti ngono. Coba nek gak tenan babone diangkrok anteng kok tinggal ngalih dhewe. Nek dipaksa ngene iki men dodoro bokong go jadi. Wis ning ngono kuwi rasa tok kepiye. Rasa tok kepiye-kepiye penting. Dodoran tok jadi. Ini bener-bener gaget tenan ono kae diangkrok meneng wae tok tinggal andine yang dia nang kene iki. Kadang ngono iki. Nyerahi sing lanang omah kae tak coba nyerahi terus iki. Sing dicerahi iki apa iki nyerahi? Iki sing nyerahi. Berarti gagal. Iki kena pindah. Kuro iki komborane tak sudo. Kalah lo kae mangan komboran. Sing ndi? Kuro itu kan biasanya bergeduk aja. Tau kayak kleci ini ya. Yo. Bulu. Ciku. Wis monggo sih. Sementara ini pas nganu.